Ya Mbak Mimin. Aki nutang kutang tansah bisa lelati Ranggoto Terbuka rasa dan drama gaya pilih Kata susila dan cinta pantulan terpilih Itu serambungan tujuh dari sana Murid guna kaya murid Murid kabudaya Rindu laksa Naik bangsa bangsa rahayu Maka aku bangga bangga Kintang-kintang bangsa bisa lelaki Terbuka rasa dan terbangga yombi Tata susila dan cita patulan terpilih Itu serambungan tujuh dari sana Muridku tak kaya murid Ayu itu murid aku daya Rindu laksa Naik bangsa bangsa rahayu Agak Agak dan Ah lek neng Yojo wingi Mbak Mimin Mbak Apri iki kontrake tekan Timbukan tok Gong. Lek kene neng Boyolali beda karo Yojo. Ngono ya, Tru? Heeh. Nggih. Tiwas ndek ben ke tak sithikne ngerti tak okehne. Jat keparat kok ya ora ngomongi aku ngono lho. Kula ki nyambung nalurekke. Nalurekke almarhum Mas Eno ya. Nggih, rumiyin kok anggere bar liburan kok nderekke sugeng kondur Mbak Min, Mbak Apri kasunyatan kok bintang tamu senesipun ngoten lho. Ngoten. Dados nderek amargi menawi mengke gara-gara namung kanton mat-matan. Matan Oh, pedal ngaten. kagem full sinden. Oh, ngaten. Ngono yang gua omong ngono sik. Aku ya malih kurang no ndek ben nang Bantul kae. Ya ditambahi ki to, Gong. Sok ben petuk eneh kok. Iki malih kok sering ketemu ya karo iki. Lah ya kuwi jodoh. Jodoh kok ini. Kawan ya, sing arep ya ning Purwodadi ya tanggal 8 ya. Nggih. Ya, tanggal 8 ning Jambon Grobogan ketemu Mbak Mimin Apri neh. Malah ketambahan tatin wi. Nggih. Heeh. Wah. Luar biasa. Nek nyambut gawe bebarengan ki ketok Kancane nenteng akeh, ngene ya. rukun ya. Heeh. Menika wonten pamundutan saking Pak Supat ngersake kijing mirip. Walah, ya ini kijing. ngersake kuburan jemblong Iya. ora. Monggo putipun dahar, nek aku ngono maam karo momong anak barang biasa. Jenenge wong wedok ki nek kon ngepenke ngoten nek mboten saged nggih. Nggih. Agak ngemplok endel ana tamu ditinggal sik laden sik. Nggih. Arep ngemplok gremis mulungi kumbahan sik. Lah, Nek kon jenak semeleh ngoten wong wedok pancen rada angel. Lah kowe dhisik lahiran ki ya metu bayi. Ya bayi to kok. Apa metu apa jenenge kok. Mbok menawa Aja sarul gak kek makmu. Mbok menawa metu belo. Uang kok ngelereke belo. Nah lek nyelentrak. Kula tur nuwun lho kalian Pak Sur, kalian panjenengan. Nggih, teng napa? Saatase kula kalih Apri nek ning panggung dimong, terus dimong, disayang. Mbak, Diberikan ini satu kesempatan. kesatuan yang utuh Nggih. di antara pengrawit, sinden, dalang, bintang tamu itu satu Nggih. kesatuan. Tim. Sukses, nggih, suksesnya satu, sukses semuanya. Remuk satu, remuk semuanya. Oh. Dadi Timbuk. antara sinden, dalang, yoga, peniti, tukang son kuwi wis Nah. satu kesatuan le. Nah. Live streaming kuwi ya masuk. Nah, di dalamnya. Jadi hal-hal sing terkecil sing kadang tidak terfikirkan kuwi ya memberikan lho Pri. Jenenge paribasan support. Nah, Tuh. Sing paling trimo iki peniti gamelan. liripun. Tekone sik dhewe kancane rong teko. Nggih. Teko sik. Rampung mulih gari dhewe. Bayarane sithik dhewe lho. Piye? Kok ra nrimo kan ya tetep ngongso-ngongso ya toh? Nggih, dados ya belajar ilmu ikhlas sih pancen ikhlas nrimo ing pandum ning tetep kudu ikhtiar, Ces. Syukur. Lah, syukur ora Oh syukur. iya syukur. Nek syukur iki dilomproke kasane. Wis beda ta ngono kuwi. Pinter. Oh. Jajak iki saya cerdas Mbak Mimin iki. Cerdas encer ngendas. Kula niku karyane kok Encer gondak. akar ngomong cedodar. Heeh iya. Heeh.
ngaturke si sos kijing miring menapa mangke? Nggih. Nggih, kesanipun dahar kanca-kanca. Nggih, anu riyen mawon podang kuning. Oh, nggih. Kersane dipun bawani mengki kanca-kanca kersane rampung le Lho, dahar. niki podang kuning mboten ratune podang kuning. Sinten? Mbak Wida. Wow, kuwi gat ratu podang kuning pindah rono to. Ratu ya? podang kuning. Oh, jan keparat kayaknya. Pindah mriku. Kok ketok keparat ta. Lah iya, ayo Dang. Yo, jenenge Wida keparat. Lah iya, ngono. Nek kula niku ratu manuk ceguk. Wah. Manuk gagak itu. Yo aja to. Kate-kate. Halake, halah. Ayo nok wong ayu. Piyayi langsing iki kok ngene kok guys story. Ya ampun kok lemu banget ya lemu banget. Wis lemu kaya ngopo. Iki ngundak sekawan kilo lho. Mboten apa marang ngeten ketok isi apa. Nek kekurunan mboten apik. Kopen mesti jenengan. Mundak pirang kilo, Dang? 4 kilo. Oh, sing mundak sanggon kuwi. Walah. Nek ngandhek ngono mundake sanggon kaya kula nika, awake kuru kok kene gedhe. Oh iya. Nek pas ngandhek. Ya saiki kowe bawa dah. Mumpung selo melu aku. Bisa seli. Keparat. Heeh. Nano ya. Nadyan wujud Temung cilik ya. peksi. So cilik. Peksi ki ana sing cilik ana sing gedhe. Betul lho. Ngendi Kan cilik ulang kok sukane ora pas. entuk. Kemantung lima maknai. Manuk cilik ya ana. Pleci ngono kuwi ya. Nek sing cilik ki apa ta lek jenenge? Heeh. Manuk ki rena-rena tur nek pancen kuwi kontes menang, wah kuwi ragane miliatan manuk nggih. Nggih, nggih. Oh. Manuk apa sing nyilem paling betah? Manuke wong nduduk pasir. Nah. Langsung tak dirke. Keparat. Kaya guyonane dhewe dhisik kae ya, Pri. Apa? Sing ngetukke pario kae lho. Apa to? Ndok apa sing paling enak? Ndok dikukur esuk-esuk kae. Ndok Lah, apa? oh. Ndok kemen. Ndok dikukur esuk-esuk kok adalah ya pas kanggo sarung pas kukur-kukur. So kerak-kerak. Halus manis torembrak hati. Swara kok arum renyah ngono lho Lek. Halus. Ketake apa mengone sithik ning kok anu metune akeh ngono ya Lek. Ngono. Nah iya. Ya nganggo iki sik. Mengone sithik metune oke. Mbak kowe nyoba Nah. mengone sithik. Wis ora iso. Ya ora iso. Mengone sithik. Karaktere sithik-sithik dhewe-dhewe. Ayo wong ayu. Dimen. Ayo Lek Min. Pripun? Swara lanang asli tulen Sing gandem ngono kan. sing gandem. Nonano. Jare tos dalang. goleki si podang jenah Nanti Lek. Neng dilek. Apik lek swara lanang. heboh bunga ing atiku Pak Dalang lahir iki jan luar biasa ya. Niki ya mayang ten Jatinom Oh, lho, ngaten. sih. Telas nisen Pak Lek Min ya. nyanding bisa dadi Oh. tombo
anu kuwi nyuwara putri yo apik, nyuwara kakung yo gandem. Jreng. Ya, Gunjreng. luar biasa tenan. Sesuk akar dandan flawless kaya Mbak Wida ngene iki. Tipis-tipis ngene nyenengke. Mek ampir aku tebal pri kaya Mbak Wida lho flawless. Lah kira wedok asli ak dhewe nek ra kandel ya ketok lanang. Oh iya. Nek ra dempule double telu ora. Lah iya. Ya. Digarap anu Mas Dodo sing ngendang Pak dosen. Nah. Monggo, Pak dosen. Cara badutan ya Pak Dodo. Nah. Ayo sing ngendang dosen, terus sing gampang kuwi ya dosen. Oh, dosen kabeh sing mbunang apa jenenge? Anu kuwi lho, apa penembung kuwi ya dosen. Ilang sene karek duse. Lah ya ora ya komplit. Heeh, sing pokoke kene lha kuwi sing ngendang Jaipong kuwi ya Mas Guruh kuwi ya dosen. Dadi iki ora gemen-gemen duwe Jolaras Indonesia iki. Lho, sing enong kuwi ya dosen Asga. Sing nyiter nggih. Sing nyetem nggih. Oh nggih, Mas Iswanto kuwi ya dosen. Dadi ora kena disebalekke. Urung sing ngegong. Oh, ngono. Dosen maling. Oh. Kok maling? Maling kok. Maling atine wong wedok-wedok kuwi. Wah. Sapa? Sing kendel. Wah, kuwi lulusan Pak Guru. Heeh. Lulusan isi. Mbiyen lulusan isi ya? Kok iso dadi guru-guru apa? Guru olahraga. Olahraga. Oh. Kok beda jurusan ning isi kok dadi guru olahraga ki piye? Kok iso ngono ya? Aku mbiyen tau dadi guru lho. Wah. Guru napa? Loh, guru bahasa Jawa. Lha seksine bojoku. SMP Aku mbiyen lulus isi kuwi sekolah apa kuliah akta 4. Si. Golek SIM dienggo mulang. Aku mulang nang SMP. Nggih. Oh. Sime kok beda rak dhewe ya Apa? lek nek sime kene iso nggo mulang. Heeh. Nek dhewe iso nggo mangkal. Kan surat izin mangkal. Oh iya. Atau wae. Ora Sing ditunggu kuwi lho. ora sesuk lagi sekali. Nggih sesuk ya, besok. Kang mantune Pak Demar dibodong ki karep-arep. Mau ketemu jagong ning Cepoge. Monggo Bu Wit. Maka Mbak Wida. Esuk awan ning Lah, omah iki. wis ora esuk awan nganti bengi
Monggo pas dodol keluarin kita. Pokoke li nambaran kesabaran, Gong. Ya, kabeh iki kudu sabar kok pancen ya. Sing ijo kok diunduh. Sing bujang wae ana. Sing wis bojo kok dirusui. Mas. Ayo, Mas. Mas. Ijing miring. Jolali. Ayo parian Gus. Parian. Pariamu mbok tujokke nggo sapa? Apa ya? Sirah mumet. Sirah mumet sirah mumet kegedean sirah. Parian apa kuwi kok hidrose palus barang iki. Apa ya dadine ya? Pak kowe sik pri. Ya Allah. Sirahmu meti tambal jadah, muga Mas slamet tetep barokah. Ayo Mas, ijing Karepmu ngono to? miring ayo Mas, ijing miring larak disampir ke mae sarak sang ampir ke alah ayo Mas, ijing miring ayo Mas, ijing miring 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 mulan arep nyanding ra kelakon Mas ayo Le kijing miring alah-alah ayo Mas kijing miring Jolali. lah Ya, wis metu borong. wis druk kowe Bismiraneng Purwodadi Mbak Anissa murah rezeki. Jos, ayo Mas. Miring. alah Ayo, ayo Mas kijing miring miring rada manglung kijing miring sampun rampung Nah, Yan. kurang Suasanane nyenenge ya, Mbak Nyenengke. Mimin, Mbak Mimin. iki Madana mati lampu, mati genset, sing mirsane jan ora umum kowe. tak dhewe kaya LC ya Lek. Nang Kayak nang diskotik kok. Kayak nang LC. Heeh, Oh, ora alah. apa-apa. Berarti LC kae burik barang ya ra ketok ya Ora, lemak iya. klap-klap. Nek artis sawangun wis brarpiet. Heeh, lah iya.
Jane asine wanita kabeh cantik. Semua cantik, nggak ada wanita jelek. Cuman bagaimana cara dia membawa diri terlihat lebih menarik karo menjadi wanita yang biasa-biasa saja. Betul. Lah, kelebihane ngon apa? Kelebihane ngon ngladeni bojo, apa ngon wasis wicara, apa wasis busana, apa wasis paribasan serawung lan sak piturute. Dan yang paling tahu dirinya sendiri dan partnernya kudu mensupport. Pingine golek bojo sing ayu, gemati, pinter golek duit. Amin. Nah, lah iya. Jenenge kabeh kita. Ah, Kula ibaratke wong mlaku sok kena krikil, nganggo kesandung, nek nganggo jarik kaya kula wong wedok nganggo kesrimpet. Ya, nggih. Nggih to. Nggih. Nik. Sing Mas Slamet ngersakaken caping gunung. Caping gunung. Dipun pinangkani Mas Nggih. Slamet. Nggih. Nah, Caping gunung. Anu toh? Musiknya pun dikukuti toh, Bang? dereng. Oh, dereng. Saged gesang mboten? Oh, instrumental lah. Nggih. Anjing. Mungkin dipatasne mesti ditumpasne nggih. Nek telas nggih. Ya apa-apa. Ra mboten apa-apa Mas Budi santai mawon. Pun to. Nek kalih kula niku Nah, tujune jenengan niku kok ya kok omah nggawa son dhewe iki Nggih. jero iki Lah, ra kena nggih. dinggo kena dienggo. darurat. Lah nggih ra ketang metu-metu sithik ya. Nah, nggih. Ah, nggih, oke. Metu sithik. Nggo ngantisipasi. Maksudnya metu nggon bagian panggung Oh, jaba mati ora lajeng. apa-apa sing penting sing mriki sih kedengaran. Lagi mau bapak-bapak anek sing nyaut ki, Piye? anu kok mati dijabut Pak, napa pun metu ngono kowe Pak iki. Wah, Apa to buka pribaku. Kuduwe nggih ta Bu. Aku lek ngomong tak kalang-kalang kok. Kok metu sithik kok malah aku nganggo dijabut metu barang wong iki listrik Aku go nirokke bapake sing ngendika kene mau Tik. Candhaanmu beda lho, Bri nek ngomong kowe. Nek bapake rak tulus. Amosyo. Geding aku. Geding aku. Caping gunung enggak? Caping gunung diaturke ya langsung sapa jenenge Langsung. kuwi? Apa kuwi? Sapa ta kuwi? Sing utek-utek upil wi sapa ta kuwi? Oh lah den sinden ki utek-utek upil. Ayo tak kadekon wik. Wik pumbung rong tanggapan ning Mbak. Malaysia. Jeruk sak upil-upilmu sak jeruk-jeruk. Mbak. Jeruk kok sak upil kok sak jeruk-jeruk ki irunge njur kaya ngopo? Sak Nggih. gua. Kula nggih matur nuwun karo Mas Suryanto kaya ngene kok sik keparang lenggah lek ora tresno tenan karo aku wis ora kelakon kok Mbak Mimin, Mbak Apri. Lah nggih, le labu sedulur wis tenan kok. Luar biasa kaya nangis-nangis aku. Heeh. Nggih. Dalam situasi Muni Mik, Wik, apa? ngono Wik. Nah, yo. Mikmu udah muni belum? Oh, ya. kon ngene. Ya suarane Cek, cek, power cek. rada disurok suro meneh, digawe rada suro meneh. Nggih. Langsung enak. Enggak. Sing disuwun ngagem apa napa mboten Mbak Mimin? Bapak mboten anu sinten? Mas Slamet Langsung nggih. langsung. nggih. Langsung. Langsung seragenan. Langsung. Masuk, Pak. Masuk. Cocok. Langsung. Ya. Ya. Buka celuk, Nduk, Wik. Ya, coba saragenan engko di sambung jaipong. Nah. Oh, langsung jaipong. Ya, monggo. Nderek kanca-kanca. Nah, ya. Ayo sing jaipong ganti gogoi ngopo plunga-plunga. Ayo dikendang gring ganti. Oh iya. Keparat. Dioper. Sing ngendang. Nah, Mas Guru iki tangane nganti kaya kobong-kobong panas. Nah, iki sing ngendang ganti limbat. Limbat. Nggih. Raine lek modele kaya rimbat. Nggih. Iso dioper-oper ya kanca-kanca? Oh iso. Kowe urung krungu lek sing ngendang kuwi Pak dosen dodo sing ngasta kendang wayang. Wah, kuwi mbiyen. Kowe jaman SMA wis njaipongi awake dhewe ya, Truk? Ya wis Mas Dodo ki lek karo aku kuwi wis puluhan taun, Gong. Mosok? Ya, mula paribasane ngendangi aku kuwi karo merem kuwi mesti luput. Mesti pas. Hak pancang ndasmu lho, Truk. Ya mesti pas. Oh, kuwi sambil merem ngene kaya Pak Daryoko iki ngendangi Pak Anom Surata kae dari templek tenan. Angger ora iso pisah karo Pak dosen. Ya, heeh.
Ya kaya ngendangi ro kowe ki soh templek ngono ya, Lek. Templek wong kuwi cek jane sak uyuhku paribasane Alah, kuwi. lah. Lah ibuke kuwi rak barenganku. Mak Diah kuwi. Dadi ki nek karo sampean ya nyeluk nek sekolahe dhuwur Pak Dalang, Pak Anu Pak sing ngendang. kok sik nek mbasake nyeluk sampean ki berarti Pak D ngono. Ya budhe kok Pak. Wis kate-kate. Mau keletan sak desa karo menangku. Iki ra patek dadi masalah ya, Gong. Heeh, nek sing luwih parah ndek iki wayangan sing ngendangi wong loro lah ya. Oh, ngono. Iso yoga kok mek loro gek sewengi. Lah ya alhamdulillah iso berjalan. Sing ngendang kasih tak sampe. Ngono. Yo, langsung siap, Go. Kendange. Ayo, cak-cek saset dasdes. Yo. Ya, sikile ditencang. Kayak dhuwur. Keparat. Mangga. Yuk, dados. Lek joget ki aja seser-seser engko susune iso tekan geger lho engko. Susu kok portable iki, Pak. Nah aku susuku iso tekan boyok barang lho. Lah iya. Ini pancen takon piknik men ya melu men seneng. Ora kok dipesiksa terus dirut men piknik aku susuku do takon tamasya aku ngono. Mejane isine apa to? Meniki. Ah. Kli kok mrica kliko gulugu. Di sini damen. Oh, damen. Walah. Nek ra payu kena nggo tarangan pitik. Oh, kebak. Awas lho, engko ketemu Edi Sapi di ayah. Damen. Apa yo banget tau arep sak trongo-trongo ya ora terus kabeh ngono mosok dinyangi. Nek gelem ya ora apa-apa, Ding. Nek cocok hitungane. Yuk. Sekar bisa
musiknya sakit cuma. Sakit nggih? Saged. Dangdutan. Oh iya no, Asik. dangdutan. Dangdutan. Mbak nyanyi apa? Mbak Mimin, Mbak Apri? Berpacu dalam melodi. Wah. Apa ki lek lagune lek Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Madiun Ngawi, oke siap. Neng Oh. terminal Madiun Ngawi. Dimanfaatke musiknya Mbak Mimin, Mbak Apri, engko ndak. Nggih, engko no. Eman-eman delok wayang entuk duit. Wah iya. Muspero. Lah iya. Mas Buti, pokoknya sampean disupati ra, Gong. Rasang. Ya Madiun Ngawi. Nah, ya Mbak vokalise Vokali. vokalise Mbak Apri karo Mbak Mimin duet. Oke. Nggih, Dik Kangkong. Lah kono ngurmati aku Mbak Mimin ya aku Dik Kangkong. Ya tua kowe ya lek. Tua aku kaca setahun. Monggo bersama Ya. Mimin Nonggo Inggi. Madiun Ngawi. Madiun Ngawi, oke. Dos. Oh, cek sound dulu. Oh, cek sound dulu, oke. Boleh. Terminal Madiun Ngawi. Neng Kuwi terminal. lagune sama to Mbak Mimin, Mbak Apri? Niku Sony lagune Jos. Sony Jos. Oh, senes Cak Nun nggih. Dipopulerkan sama Denny Cakna. Oh, Cak Nan. Ya kok Cak Nun? Cak Nun ki ustad. Oh iya, Dik. Kiai. Menika lagunipun Sony Jos. Rumiyin saranganipun kalih Sumi-sumi pancen Sri Minggat. ayu. Oh, sumi-sumi padang bulan. Ah, lucu banget. Lucu ya. banget. Ampun Nduk sesuk aku ora dijak lho. Iya. Tadi izin karo sing gawe ya. Nggih. Mas Sony. Sony Mas Jos. Sony Jos. Sony Jos izin karo sing gawe. Sampun siap? Siaga? Aduh, nggih, Masuk. monggo menaturaken. Berangkat. Iki sing piyayi sepuh ki ya kenek rasane sing nom-nom ya ora ditinggalake. Leres. Sis, dadi Pemerataan. Pemerataan. Mergo sing mirsani kuwi ora mung piyayi sepuh sing nom ya cok kala mangsa nunggoni. nggih. Nggih. Nah, iki terakhir Bu Dwi, Bu, nyanyion dangdut, Bu. 1-2. Nyanyion dangdut sampean. Sing apal apa? Nek perlu lagune Evi Tamala, terus Rita Sugiyarti. Apa sing lawas kan musiknya kena. Tahu Bu. Kuwimu bagaikan rembung. Dangdut denti. Iya, lagu sing lawas ya toel-toel lho, Bu. Hadirmu bagai mimpi, Mas. Oh, hadirmu bagai mimpi. Isa ta Bu sampean kuwi lagu kuwi? Insya Allah. Ah lagu iki aku bisa nyanyi dangdut. Ya Allah. Gak mbiyen apa rati penggak Ning nadane wedok lho, Mas, aja lanang kayak mau lho ya. Apa ya nada Bu jenengan ki. Apa enek bedane nada lanang karo wedok iki? Genten lah wau wiwik kalih ditawau gegeden ho wau. Oh iya, kurang dhuwur ya. nggih. Dinaikne sak oktav. Oktaviani. Ya. apa ring vokalnya nggak lebar kayak aku ya? Kalau kan ring vokalnya aku lebar banget Oh jadi. gitu. Gitu ya, gitu. Kamu itu yang lebar anunya. apanya? Telaknya. Apa lagune Bu mau, Bu? Telaknya. Hadirmu bagai telaknya. mimpi. Hadirmu bagai mimpi. Bagai mimpi. Oh, iki menceritakan tentang apa kuwi? Hadirmu Tentang jatuh bagai- cinta. Oh iya. Bagai dalam mimpi. Sithik Bu ngarep sairing titik ngarep. Kau yang pertama Alah ngapusi nek iki membuka hatiku. Alah. Kau buatku merasakan. Sing pisanan no piye? Kau. Kau yang pertama. Oh, kau yang ketiga. Ku nak sing nyanyi jenengan. Nek saya jenengan Budwi nomor 3 to? Ya. Lah jare nomor 1 kowe. Nomor siji, beda to ya, nomor Pak? siji aku. Bakune kan aku. Garwa pandemi ya. Oh, ngono ta ya. Darwa pandemi nek kowe. Kok pandemi. Yo, Enak. lagune coba tak rungokne. Ya, engko aja. Nuwun. Sembah nuwun. Sampeyanipun Mbak nggih pinanggih mencang tanggal 8 wonten ing Purwodadi nggih. Anjir, sembah nuwun. Mugi kula panjenengan lan Mas sedaya Petro. ingkang kepareng rawuh dalu menika pindahaken berkah Amin. sehat, Amin. walafiat umur lan panjang saha barokah rezeki Amin. kathah melimpah. Amin. Amin. Kata-kata dari kamu yang terakhir. Sembah nuwun kagem Mas Nggih. Slamet sekeluarga, lancar sedayanipun, semakin sukses usahanya. Amin. Nggih. Berkah didekatkan dengan orang-orang yang baik. Ya. Amin. Mbah Ahmad gawe gapura Menawi menawi lepat nyuwun pangapura. pangapura. Satu pesan dari kami, Tetap cintai seni dan budaya jauh. Gah.
Truk, apa? Kae sawangan teng tengah ngalas kok enek gua padang jinglang kae. Kuwi isine apa gua kae, Truk? Nah, cedhae Mas, ha? A o a e a o e. Truk, guane padang banget, Truk. Ora nduga mana ya, Truk? Heeh. Gong, apa Mas? Sawangan guwane padang banget njero kaya ana apane. Aku dhewe ora ngerti. Ning ana ayo dileboni. Sapa? Dileboni wong telu. Bah. Po sedeng wong telu iki. Ya maksudnya ya ora kok terus bareng mlebu ya ora sedeng. Ya gentenan aku wis mlebu kowe genti mlebu ngono lho, Gong. Wah, jan keparat kuwi. Ora mlebu bareng ya lara. Apane kok? Lho, awake lho sing lara kecepit lambene gua. Iya. Nyolowati banget Truk kuwi, Truk. Heeh. Selawase wong biasane gua ki jero peteng dedet mergo sara tinjuang para tangga pati dadan kuwi nembus lambunging gua. Ning nyatane iki gua dek padang aku penasaran jero enek apane, Truk.